Spesial buat Permanis Mama Naufal, Babu Taiwan saya Nok Bawas Kiani, segala di Taiwan. Bos SM Gunung Sari, Bapak Nenciku. Spesial yang punya hajat sekeluarga Sing Doi Hongkong, Nok Wiwi Sing Doi Hongkong. Aduh, terima kasih Bapak. Wong lanang pirang-pirang sing ganteng ya ora kurang, tapi cuma sampean Mama Putri sing gawe kula terlope-lope. Mama Putri Nok Wiwi sing ana ning Hongkong. Nok Wiwi ake wong lanang ngerayu Bapak RT bawa sayang, tapi langkah sing mampu sing gawe kula tercandu-candu. Bapak RT bawa kula kedanan, cuma Bapak RT sing gawe kebayang-bayang. Tuhan yang